jalan. 3 alam jadi jangan muni 2 alam muna har jalan. Bekti sungkem marang yang monggo suci kinabelna kegayungan aku iki lantaran segadar kelawan indra kula nyuwun marang yang maha kuwasa warga kula tinebih narubeda eling ana wong urip mung saderma eling marang mring Gusti atur syukur saking rayu sesambi bekti sungkem marang yang maha suci kinabelna kegayuhan aku iki lantaran segadar kelawan indra kula nyuwun marang yang maha kuwasa warga kula tinebih narubeda ngeling ana wong urip mung saderma kula niki lereng gunung adoh kutha manggone teng kampung cedak alas cedak grumbul kong liwang-liwung titip maragi nanging lurung selendang pelangi jari ekewong makne kunjung mung bebetan sarung niat nulung napa mendung kula lare gunung nadyan kula lare gunung ampun supe ampun kliru pitung niat nulung napa mentung kula wong bingung ora duwe bapak sing duwe biyung ora utian ora mendung kok jamane para piyayi bingung niat nulung kok ranti petung terima kasih kula lare gunung kula niki lare gunung adoh kutha manggone teng kampung cedak alas cedak grumbul gong liwang-liwung titip margi nanging
durung Slendang pelangi jari ekewong makne kuncung mung bebetan sarung aduh ratu caket watu sak gunung-gunung kirang lias serawung nadyan aku lare gunung ampun sume ampun keliru petong niat nulung napa mentung kula wong bingung ora duwe bapak sih duwe biyung ora udian ora mendung kok jaman deh para piyayi bingung biyen pripun kok ra dipetung terima nasib kula lare gunung Duatu hati arane pasir waktu kembang kelingon ring pinggir buru ketemu awak langsung ngesir kelibekan kaya kelangan pikir wit kelopo kuwi arane keluku disikari diporot dadi pitu saben dina senesing bisa turu teman riko ngomong sing waktu aring-aring bakar gedang campur sawi sampai kering uliye isun pikiri gedang rojo sajorong tipangan codot timbang worong kangen guluni sun pedot godang sawi enake urip kelupuk ati iki istunipun kanggo rika gedang raja sak contote pareteli dong sing percaya balan dodo iki rasane ngati rasa risi suwe oleh ditiliki mas-mas yo ben janji kopen kudu telaten pamrih supaya kajen bapakne ora lali kewajibane bapakne anakmu mung rewel wae mbok wis aja komik wong ayu sing lancir kuning Tersebanun penampilan tuan rumah yang kelima Mas Kemplu asal Mojo pidato tempat ibadah didampingi Pak Kampung Suroso Cak Marno Kang Sutariwiro Bapak Rohati Solikin Putra Samsul Sandak tidak ketinggalan Jong Eko Putra beserta Cai Imam Menanda Kang Tai Suyanto Bapak Bambang Kang Ti Sabidin yang datangnya dari Mojo Jumua Baing di bulan Separ hajatnya Bapak Sintoro Wonokerto Seloso Kliwon di bulan Separ sound system hiburannya beserta Kacong Ferdi garis miring Haryono Dian Kedawung Seloso Paing hajatnya Bung Arjalan
Yang datangnya dari Meran juga pindah tempat di Kedawung, kumpul di rumahnya Bos Roib Selasa Pahing di bulan Syawal yang telah sudah ditampil di pagelaran. Jaibongan salajengipun jago tunggal ponakan dari Abasinal. Siapa dia? Cak Erwin Putra Sumonggo. Cak Erwin Putra dalemipun Padang Alumajang timun segarane. Ayo ayo bangun alan desane Padang Lumajang hati berseri